Yo, what up guys? Dino ini gue mau wawancara sama Lek Palman. Kedot ya. Halo Lek. Waalaikumsalam. Kulo Jukli saking Juki Plok. Wow. Pada tanglet paleng. Santai. Nganu, niku celagame tuh batang bunting ya Lek? Oh, iki aku tuku nang sekatenan. Durung tak bayar. Oh, kele. Loh, sapa wi? Diri kaliren. Yele. Pak Kos, kok saged mlebet kamar kula? Wis 3 taun lho. Loh, penting ganteng to? Lah, len. Kok dereng imunisasi? Oh, nggih, Ding. Kula pun 3 taun kos mriki nggih. Ambil arang kuat tuku, bayar kos ora tau. Sanes kambi kula niku. Kula sane iki usaha laundry. Apa jenengan badhe numbah sem? Nopo niki? Cukur pringos. Ngecek kula mboten gadah pringos. Nek kowe orang lunasi saiki, history browsingmu sing internet positif tak sebar. Carane nglunasi? Pripun? Melu aku ae. Waduh, ampun dinapak-napake lho. Banyu galon pun tak dilongkas meh tak kirim jane tak langsung dhisik ya banyu telaga to iki dudu telaga sembarangan wong asale saka keringet kok pantes kecut kok bengi kumpul ya lho gedung ini kono to kesasar aku. Kok iso nyasar? GPS ku mati. Oh, mbok takok wong pikir dalan. Gengsi, no. Targetmu sing anyar jenenge Supar. Utang mobil wis 5 taun rung dibayar. Jare memang ada utang tapi malah nambah terus. Dana nih. Piye? Dot. Supar ku sing lak botabrak wong iki kae to. Wah, iya kuwi. Cuk. Halo kabeh. Tepangake jenengku Subagio. Sopo sing ngundang kowe? Aku wakile Bakul Galon. Wong e teko, jarene ana arisan dadakan. Arisan kuwi rak jeneng panganan to. Basinan, Ding. Apa kuwi? Jaminane Supar nggo utang mobil. Durung diumbah sisan. Ula pantes saiki rata koloran. Tapi wong e lagi mutar wingi. Aku melu acara syukurane. Lambok dirupke wae timbang nanggung utane akhirat. Sami nyegat Bakul Putu. Bajing plat fotone Mak Lampir. Sing nyanyi kelak Mak Lampir kae yo. Alus pake siap. Tak hitung yo. 1. Bar kuwi 5. 2 dul. 3. 7. Masya Allah. Rusak, canggung rusak. Rosoe yuk. Rosa. Ember kas, pon kas, kudu kas. Rosoe yuk. Rosa. Panci rusak. Bayar mas. Ihiu. Mati sobek. Lon galon tagihan lon. Aku wedi karo dodone. Olil. Iki musuh main pes mien. Astaghfirullahaladzim. Rusak.
bayar utangmu. Kowe jebul ngurip kayak aku, ben aku bayar utang. Iya rasanya ini jiru terbelu. Perih. Cengelarek kayak kataku pekok. Ngopo. Kecepit. Waduh. Petise. Kolil. Wes to, Lil? Miletok. Aku nyilih duitnya yo. Gah. Tolong to, Mil. Kau nyawur utang neng warungnya mbok cum kae lo. Ah, pelit. Lewer. Mil, nyilih duitnya, Mil. Butuh ku lotre. Emoh. Aku butuh duit nggok kerokan. Mau daro le? Penombelek. Miletak suara ketemu. Aku mati lalu mergo kakek utang, Mil. Pekok. Malah misuh. Sok meneh nek mati kabar-kabar. Mengko tak tanggap ke dangdutan. Sepurane aku, biyen aku pelit karo kowe. Wes saiki utangmu kabeh tak lunasane. Rasa nangis. Oh, tresnaku. Batman awake ajur ora iso tangi nanging meksa tangi. Lha kok suarane Google Translate? Iso meneng ora iki? Ngopo? Koyo ora duwe dapur wae Google. Ya wis tak meneng. Iya. Bakul galon kayak ngopo tuh nggak boleh nggih terus. Gue bakul kok gue paling. Mata nih, gue nggak jogangan, nih pas kebelet. Antum mau nuwir ini. Aku.